Dewang Agung mugi ngayomono marang Brajeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dang ora wujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati rayi poring Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu jagat wasisaning Udatara Wayapura jagat inggih yayi sakalengkung bombong raos sing manipun ing Raka Indrawati dupi kula tampi timranipun ngadang kula Yayi Prabu Darmakusuma persasat kadidin lumampeng wanci kula kepapak obor sosor biar padang terawangan asung pambakenipun Yayi sampun kula tampi akarya bombong birawaning manah namung kepareng kula ngaturaken tudyas tawanipun ing Raka Kewala kula aturi nampi Yayi kula pun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan Koko Prabu mboten langkung kasekecakno ing genjengan dika lenggah Koko Prabu ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna kawono nokon kula kinten sampun mboten kirang prayogi biswanipun rakanto ing Dwarawati dinten sakmangke menika Yayi Prabu Puntadewa mewah Koko Prabu ing Mandura katulan karaharjan rawuh jengan dika Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu jagat wasisaning Ubathara Wayapura jagat Patik Indra Jala Dewaku ih Yayi tansah pinaringaning kawidadane ring sambikala sawanipun ngeroko ing Mandura tebih saking rubeda Durga mendhak kala sirna namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka Kewala kula aturi nampi Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Puntadewa Koko Prabu kula pun dinggo jimat paripindayan ning kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa sesemban kula Koko Prabu ing Mandura kawula nuwun Yayi sampun boten kirang mlayu gebeswanipun rakanto ing Mandura wonten ing Brajeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu Darmakusuma. Wah. Kresna Hakangku. Aku ngaturake basaku katuro Kresna Hakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara iya ndak tampa si adi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang wae tampanana Bratasena. Yo tak gegem dadiake jimat ora iwat prayogakno nggon mlenggah Werkudara kaya surakor kepenak prapanipun Kakang ana ing Brajeng Amarta Baladewa Kakangku aku ngaturake basaku katuro Baladewa Kakangku yo Werkudara tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang wae tampanana Werkudara yo tak gegem dadiake jimat Koko Prabu nadyan ingkang rayeng maduka rupun Janaka ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya ya Janaka. Ndak tampa si adi ngabekti arepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang wae tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayan ning kasantosan. Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Janaka. Ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang wae tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripindayan ning kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih. Ya ya kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang wae tampanana kembar. Ya kembar. Ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang wae tampanana Nekula Sedewa. Kula pun dinggo jimat paripe. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Koko Prabu. Mugi kasekecakno anggen jeng andi kula lenggah. Ya ya kembar kaya wis ora kurang kang kepenak. Ya Nekula Sedewa. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana negara ing Amarta dina samengko iki. Nakula Sadewa. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran paring nawula anggenipun maduka utusan Ayoko. Bila di kalenggan menika paduka pareng rawuh wonten Brajeng Amarta Koko Prabu ingkang rayi nedya methuk mawi rata saha nyawisaken hirmawar kinarya miji ampean paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dwarawati sumawana Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu jagat wasisaning Ubathara Wayapura jagat Yayi
nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon parandene sampun nandatosaken suka marwata sutra raos sing manipun ing raka Indrawati. Namung semanten lho Yayi. Pasugatane mekaten menika kala wau mboten saktepipun menawi katuraken dhateng raka Indraka sebab sampun wong sawang sling ing raka sowan dhateng negaring Amarta. Mongko pangraos kula tan prabeda. Ing raka menika wangsul dhateng negaring Indrawati. Malah mongso kula ingkang sampun katetepaken benjang menawi kadang kula para Pandhawa badhe rawuh utawi tedhak wonten ing Praja Indraka kaicalna jigo kelawan pekehu Durgama sangga runggi Ndwarawati karengku kados dene Amarta Yai Prabu Darmakusuma sanget ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten daya-daya ingkang rayi Amarta kepengin ngampuni ngani menggah menapa to sababipun lan menapa to wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten Praja Amarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mrayu waditu meraping para wadyabala tuwin para kadang sawawi kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang raka ing Amarta Koko Prabu Ndrawati Yayi kula wonten timbraning adawu. Wale-wale menapa? Sawanipun raka ing Ndrawati dinten sak mangke menika wonten Praja Amarta. Yekta sing sepisan tetinjo dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang angka kalih. Sawanipun raka ing Ndrawati namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng kalian kadang-kadang kula para Pandhawa. Supados padhang lampan ingkang sinandhang ing raka ing Ndrawati Yayi. Yayi Prabu Puntadewa. Long-long rambyang lingkang Driyo Dirwang Chandra Kata Somoh ing dias katurita limut kapiyataning ro Ram Reming Dri Yo Ma Na ing wang wiseso Sang dadosaken kagat raos sing manahipun ingkang rayi Amarta dene mekaten wiya sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngibaratipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene reklenggan sak mangke paduka paring dawuh bilih rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kecengkan para Pandhawa Koko Prabu kanthi dasar menapa dene paduka paring dawuh ing mekaten kepareng kula nedya nyadhong pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi kula wonten dawuh wale-wale menapa sampun wonten tigang candra tangklengane ing dinten sak mangke menika negari Ndrawati kados nampi welak ing Jawata kata para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing ngapraloyo mongko sampun boten kirang-kirang
angin kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata menyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja panandhering katindaken gagar wigar tenantuk karya. Mongso kula ingkang sampun kula tetepaken kula sare narite sesemek ron raja malah bebantal boto sarembak. Nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot repotipun ingkang raka ing Ndarawati. Mekaten Yayi. Yayi Prabu. Kaka Prabu Mandura kados pundi? Mboten arep barbar pisan dhateng aturipun Yayi Prabu Ndarawati babar pisan mboten. Nanging sanget mboten kinten. Wanji enjing Yayi Prabu Kresna sampun sowan wonten negaring Mandura. Sarwi atawang-tawang wasma. Sareng kula dangu menapa to sababipun dene Kresna sowan. Enjing wanjinipun kintang pegat-pegat aturipun Yayi Prabu Ndarawati waloka dhateng raka ing Mandura bilih. Nedya nganti dhateng raka ing Mandura minangka dados saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu Ndarawati ing kunjuk paduke Yayi Prabu Darmakusuma. Sangat boten kintem nawi negari Ndarawati ketaman pegebluk ingkang madal salining usada. Namung semanten Yayi, mboten nampa kula ngetingal-ngetingalaken lebetipun Yayi Prabu Ndarawati babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak. Pandhawa menika nampi ribet. Kadang kula Yayi Prabu Ndarawati ing saged ngudhahi ribet-ribet menika kala wau. Pendak-pendak Pandhawa nami peweteng Yayi Prabu Kresna ing saged madhangaken. Wong salwangsung lampahipun Pandhawa menika tansah wonten gandheng cenengipun kaliyan Yayi Prabu Ndarawati. Mila sami nyebataken bilih kalih kalih ngatunggal Ndarawati lan Ngamarta menika mboten saged dipun pisahaken tiganipun ngemor menika Mandura. Mila kanthi sanget kula nyuwun mulunging penggalih paduka Yayi Prabu Darmakusuma suka sakbiyantu dhateng bot repotipun kadang kula ing Ndarawati supados padhang lampahan kula ing Ndaraka Yayi Prabu Darmakusuma. Inggih Kaka Prabu, najan semanten gandeng Pandhawa menika mboten kula piyambak nanging klebet Pandhawa gangsal menika Werkudara Janaka tuwin kembar menika klebet piranganing para Pandhawa. Mila menawi dipun keparangaken kula badhe tetarosan lumiyin kan kadang kula sekawan cacahipun menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung Yayi mesti wis midanget ngendikaning Kaka Prabu kekalih miturut penemune Dimas Haryo Werkudara piye. Wah, yen pancen kuwi dadi sono padhang lakon negara Ndarawati tadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung jegur segara ora bakal wegah mesti bakal tak estokake dawuhe mbarep kakangku Arjuna kepiye Kaka Prabu. Bebasanipun kadhawuhan manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dato sarana waluyanipun raja Ndarawati Kaka Prabu. Kembar kepiye Kaka Prabu? Nadan kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi Kaka Prabu. Nadan kula kadhawuhan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak waton dato sarana waluyanipun raja Ndarawati kula sagah Kaka Prabu. Kaka Prabu wonten dawuh Yayi midhanget piyambak aturipun para kadang. Waduh, handatosaken bombong marwata suta raos ing manahipun ing Raka Ndarawati. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Kedah menapa ing katindaken dening para Pandhawa? Pandhawa mboten badhe selak Kaka Prabu. Yayi, kawuni ngono. Kawantar sadaning dewa ingkang sampun kula tampi, negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu maring ngampil pustaka jamus nyang jimat lima sada kinarya tumbal wadaling praja Ndarawati Yayi. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesa angka rombak marwa sing sang katri kumulung mangrembak katri kumulung mangrembak ing wadya kurdakura kurdakura rek
tak kiri-kiri. Si Demajan yang pasti makan agung. Sama ini dikatakan panggilan itu Nalindro yang Durawati itu Nalindro yang Wicaksono Wasis Noto Agung yang Durawati katampi Noto Agung yang Amarto Prabu Darmakusumo dados akan lega panggilan Noto yang Amarto Prabu Darmakusumo ngelenggai kanyut pinongko wardu kanyut udhani menggantin wardu jana makan cokna tulung abang dudur manding dasar yang bertolok kasaru geger njobo yang ngarso tangkap yang kukuri kok sebanul bonamu apa itu yang jadi tarunani kurang rumacan roh kurang kegajam sokowantilan kejawi namung utusan saya ngarang kadem melap majani pun kurasa marah Bodronoyo kurasa petruk kantong bolong semua kurasa bagun nyerpepe bindo soto metangan karyo geger kang samnya mulat dadi horok majani panangkilan mangrum bayang waro kaulai konco pihak pihak no dayo minggir jalur dalan Silaniro Om
ngaco makan astani rogale astani rogale pisan yen nganti koma gawe opronto yen nganti koma gawe opronto Prabu dadosaken kaget raosing manah dereng ngantos kula saged anampi pangandika paduka Kanjeng Koko Prabing Dorowati menika kados dene sowanipun panono kawan Petruk miwah pono kawan Bagong ingkang minggah datulaya mongko tanpa tinimbalan kula ki kaget raosing manah yayi dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan nanging Gandeng Petruk menika pono kawanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mbok menawi Petruk wonten wigatos anggenipun nipun mabiyantur ngersa madhuwi Yayi Prabu Darmawaji. Timbalana menapa wigatosipun Petruk lan Bagong menika sowan Koko Prabu Baladewa? Piye? Petruk sowan. Lho la iya, aku wis weruh. Yen Petruk ngono sowan pancen duwe tata krama unggah-ungguh. Nuduhake yen to Petruk kuwi pancen abdining ratu. Tur ngerti marang unggah-ungguh lan tata krama, ngerti wulang wuruke bendarane kabeh. Coba to saiki gagasan Bagong kuwi lho. Ingkang ngatasi sowan ngabdian tur ngersani kang ratu, Yayi Prabu Darmakusuma kuwi makutaning wong sak negara Ngamarta. Ming derajate Bagong kok ora nyembah, ora laku dodok, mongko ratu kok dijak salaman ki anggape dheke iki apa ngono lho. Kuwi Bagong. Angka loro, mongko iki mangsa udan. Munggah kraton kok tanpa sandalan Bagong iki lho. Kuwi jlambahe ngecap sikil mongko bupak lendut. Kuwi ra sandalan to, Gong? Pedote. Pedot, Karang jeblok tak angkat ki malah jebol. Mau kondo karo aku tak tukokke ning dalan. Sowan karo bendoro kok tanpa sandalan. Tur sowan sinun Prabu Darmakusuma kuwi nganggo tata krama. Aku ra iso kondo to, kowe kena melu ning nganggo unggah-ungguh le. Iki sowan kraton ora sowan ning sak pepadamu, sowan alindra, laku dodok, mongko ya nyembah, mongko ya kudu nganggo tata krama. Ratu kok tak jak salaman ki sing weruh kuwi ora ikhlas. Kaya Nalindra Mandura Sunan Prabu Baladewa ora nrimake yen Sunan Prabu Darmakusuma kok mbok jak salaman. Sik, tak takon, iki tak luruskan iki, Tru. Piye? Sing dadi ratu ning Ngamarta ki sapa? Sunan Prabu Darmakusuma. Sing tak jak salaman kowe kendel wae kok wong liya do geger ki ngapa ta? Hah? Sing tak jak salaman kowe meneng wae kok wong liya do geger ki ngapa? Malah kuwi mujudake swijining ratu sing merakyat ki ngono kuwi, Tru. Kuwi sadar nek dheke mbiyane dadi ratu ki mergo aku kowe sing do nyoblos. Dadi upama ana rakyat cilik kaya awake dhewe ngejak salaman ki ra masalah, ora kudu disembah, ora kudu di sembah sikile ora. Kuwi sadar diri ki ngono kuwi. Ngono lagi entuk pangkat sithik wis wiyah-wiyah. Ro kancane ngundang dandul-dandul. Kuwi nglarake ngono kuwi. Oh. Dadi dasarmu ngono kuwi. Aku ki nyoba. Wah. Nyoba karo sapa? Nyoba karo Sunan Prabu Darmakusuma kuwi hatinya isih merakyat apa ora? Jebulane, heeh, tak jak salaman wae kendelan wae ming mesem sithik wae lega ning ati. Apa ora tu kono-kono dak padha-padha daya kok geger iki ngopo? Kose sing tolokke sapa? Lho sapa sing krasa?
sing ngelokke kowe mau ki aku, tegese kowe ngelokke karo Baladewa. Aku ra muni Baladewa kok ya, Truk. Mbuh, aku ra melu-melu kok. Wah, kowe ra kanca kowe. Pahit kowe wis. Anggepmu aku ki apamu niku toloke. Mboten ngoten, wong mriki kowe meneng mawon kok. Kakang Prabu, nggih. Sampun kendel. Bagong menika menawi dipunturuti menika mangke jejeran boten ngrembak posing wigati ning namung padunipun Baladewa kaliyan Bagong. Lho nek pancen ngono tak turuti. Wis. Bagong wis to, wis. Meneng ora, ora meneng tak kon metu. Aku mesti sanda to. Entuk melu sowan ning kersane Ratu Sinuwun Prabu Darmakusuma ning manut karo pernatanku. Oh ya, siap. Loro atiku. Heeh. Ning diampet sengko gampang. Petro dalem sinuwun. Padha rajo sak mraptamu. Tansah pinaringaning kawidadan ing sami kula sowan kula tebisake ngrubita bekti kula kunjuk. Iya ya Petro gak tompo pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kawidadosaken jimat paribih. Pono kawan Bagong padha rajo sak mraptamu. Pangestunipun Prabu Darmakusuma widodane ring sami kula sowan kula nyuwun ngapunten wau kula mengejak salaman. Iya. Mboten gerah penggalih to? Ora Bagong. Kuwi do dirungokke. Ora lara ati kok do geger ya, Tru. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Nun nggih sanget anggen kawi ndadosaken jimat paripik. Petro padha rajo pangestunipun Sinuwun Durawati wilujeng. Bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya. Pangestuku tampan ana, Petro. Nun nggih. Ponokan Bagong padha rajo pangestunipun Ndara Kresna wilujeng. Bekti kula kunjuk, Won. Iya. Pangestuku tampan ana Bagong. Nun nggih sanget anggen kawi ndadosaken jimat. Petro padha rajo. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng. Bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Wong edan Bagong padha rajo. Wong edan Bagong padha rajo. Lho iki lho. Apa ora nyepelekke nata Mandura aku ki sembah wong sanegara Mandura. Mbagekke Bagong ora diwangsul iki piye? Gong. Wangsulan to. Kowe wis tau weruh aku pekok apa? Lho, la ya urung. Wah, Truk. Aku ki nang omah ki disembah anak bojo. Tangga teparo ki weruh aku wae do ndelek. Ngajeni, mergo aku tau edan. Aku nang kene mung diedan-edanke dipekok-pekokke nek krungu anak bojoku rak mirang-mirangke to. Ngono ya ngono ning aja ngono dumeda wis dadi ratu kok njuk wah. Wis wong kaya aku kok kok disepelekke to. Lara atiku, Truk. Koko Prabu, piye? Mbok ya sing apik to ya. Wong Bagong ki rung tau edan kok diceluk wong edan. Wah, sajake lara ati nopo piye? Lho, sajake iku ngaten. Ya, wis wong bagus. Wong bagus dhewe sak donya Bagong padha rasa sak praptamu. Lho kuwi. Wong bagus dhewe sak donya Bagong padha rasa sak praptamu, ora diwangsuli meneh Kresna. Bagong. Kula niku ngilo wis sok gila e. Kok dunekke wong bagus dhewe sak donya ngelulu niku nglarakke ati. Lu wong dirasani langsung atau dikandake langsung mbangane dilulu ning kono-kono. Waduh iki mung bakake wong siji kok repot men to iki. Ya. Wong lumrah Bagong padha rajo sak praptamu. Bagong padha rajo sak praptamu. Ah ngono wae penak kok. Padha rajo sak praptamu. Nggih, pangestunipun wilujeng. Bekti kula kunjuk. Ya. Pangestuku tampan ana. Nggih, mangke kiriku kapan-kapan tak jupuke. Pangestuku kapan-kapan dijupuk. Alah, pangestu ki ra bosok ya. Santai wae to. Mung dingonokne kok gemerubuk to. Wah, Baladewa sepeleke, mboten nyepeleke. Gong stop. Wis. Petro, Nun. Selamat. Nggih, Ndara Wilujeng. Bagong. Dalam. Selamat kowe. Ndara werku Ndara Wilujeng. Aja geger. Iki nang kraton dudu nang dangkamu. Gawe geger idak cengelmu ngodar kowe. Ngodar wis gawe geger saiki. Wah iki nek ngidak tenan ya, Truk. Nek ora meneng ngrekoso uripku. Ya mulane ora gawe kisruh kok senengane ora. Pono kawan Petruk padha rajo. Mengajunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya. Bagong padha rajo. Nggih, Den. Wilujeng bekti kula nggih. Iya, Bagong. Pangestu kumpun pun ndak kok ana omong kula ndak dikak cengeli.
pengestu ku tampan Wurna dhisik. Oh nggih, kula tampani kok punan. Iya. Petra Padarjo, Bagong Padarjo. Ndara kembar Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Petra ndak tampa. Bagong Padarjo, ndara kembar Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, iya, Bagong ndak tampa. Pengestu ku tampan ana. Nun nggih, sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Petra wonten dawuh sinten niku? Ana wigati apa sawan mongko tanpa timbalan apa saka karepmu dhewe apa pancen ana sing utus mara gage matur marang panjenengan ingsun pono kawan Petra sampun dipun parangaken matur sinipun. Iya ya wis tak keparengake matur sembah nuwun namung sakderenge kepareng kula ngaturaken tebah siti sekul binun teling ron klapa aturan ta ambuk bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur kersa paduka sanata ora dadi ngopo pono kawan matur nuwun ing sepisan kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus inggih menika Bapak Semar. Bapakmu Semar ya gene ponokawan. Bapak Semar niku pun wonten sesasi niki kaya wong lara ning mboten lara kaya wong ngengleng ning jane pikirane genep. Ning mingleng ganteng ajem griya, longok-longok kaya tenggok, petenguk kaya gumuk, penerawange bapak niku suwung. Pendak-pendak netes kelo, pendak-pendak gumujeng ala kalatah. Dicawisi sinapa-napa kali simbok ora tau didahar, cawisi unjukan ora tau diunjuk. Lah, kanan sing kaya ngoten mau dadekake bingung raosipun Petruk gareng kali Bagong. Mergi bapak niku wong tuwa kula sing wis keladuk yuswa. Nek anak niku pancen dadi tanggungane wong tuwa, didulang, ditetah, diajari napa-napa niku gaweane wong tuwa. Ning nek anak wis dewasa, wis tumangkar pikire, wong tuwa niku dadi tanggungane anak. Iya, pono kawan. Mula bareng bapak slagane kaya ngoten niku Petruk terus rasane melas, terus kula cedhaki kali Gareng, kali Bagong, Pak eneng apa? Nek bapak iku mikir karo anak-anak, sing dipikir apa wong anak-anak kabeh wis mentas. Ning nek bapak mikir kula warga urange apa bapak ngendika karo anak-anak mengko anak-anak mbok menawa iso mbudidayake supaya bapak kuwi lejar penggalihe. Lah bapak niku terus krekel-krekel sikile sing wae teng dhuwur terus pandhap terus nyekel rokok terus nyumet udud. Terus ngendika kalih kula, Petra Gareng Bagong, kowe anak-anakku sing lantip panggraitane ngerti marang kahanane wong tuamu. Aku meneng wae iki ora kok mikir kula wargaku, aku mekreng wae iki ora kok mikir anak-anakku babar pisan ora. Ning kowe ngerti. Aku kuwi mbiyen nek gelem dadi dewa, uripku ora kesungsang-sungsang kaya ngene iki, ora kedungsang-dungsang kaya ngene iki. Ning gandeng aku kuwi seneng karo katentreman, aku gandrung karo kerukunan, mula aku trima dadi pamomong para satra sing ateteken ati suci, pepayung budi rahayu. Wiwit satra sing becik biyen tak tutke nganti tekan saiki para Pandhawa. Suwe dhewe aku ndherekke para Pandhawa suwita marang negara Ngamarta. Ngamarta biyen negara sing adil makmur warata tias bagya mulya, panjang punjung pasir paukir lojinawi gemah ripah karta tata Turaharja. Ning kok saiki Ngamarta ora kaya biyen, Tru. Ngamarta kok ora kaya biyen. Ngendi-endi padha gejekan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha rebutan derajat lan pangkat, malah akeh sing tega karo sedulure, tega karo kancane, ming perkara bondo sing setitik, bondo sing satumlik. Lah, kanan sing kaya mengkene iki mengko dadake negara ora wurung mung bakal rusak. Negara nek wis rusak, suwe negara mengko bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Sopo sing ditutuh dening para dewa? Semar. Mergo Semar ora iso ngomong negara Ngamarta. Ngoten niku. Lah terus pripun, Pak? Galuh tontonan. Saiki para kawula negara Ngamarta kuwi ora padha marani papan-papan pamulangan, papan-papan panembah padha disingkiri, sing ditekani papan-papan maksiat kuwi kawula negara Ngamarta. Nek kahanane kaya ngene terus Ngamarta kuwi mengko bakal rusak eman bendaramu Pandhawa nek nganti ora iso mranata negara Ngamarta. Mujudake negara sing adil makmur warata tias bagya mulya. Mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kula kaget.
Gareng yo kaget, Bagong yo kaget. Semar niku bondo wiran duwe arep bangun kayangan. Terus bapak ngendika, aja kaget yo. Bangun kayangan ning kene iki ora kok perkara gedung sing magrong-magrong, saka emas jamrut mutiara hergeni embane kayangan ora. Ning bangun kayangan kuwi ibarate wong negara Ngamarta kuwi uripe embane urip ana ing kayangan kebak kanikmatan rukun, padha tentrem jenjem ayem. Atine samat sinamatan daya dinayane abot padha dipikul yen enteng padha dicangking bareng-bareng mujudake negara sing adil warata tas bagya mulya yen kawulane padha rukun uripe kaya dene ning kayangan. Lah syaraté napa, Pak? Syaraté kowe tak kongkon. Kowe sumana ning negara Ngamarta, pepundhanmu Pandhawa 5 cacahé aturana rawuh ning Karang Kadempel, ndak kantine nyaketi gumregahing para kawula nggone mbangun negara Ngamarta supaya sengkut gumregut lair lan batine percaya marang para Pandhawa minangka dadi makutaning bangsa Ngamarta. Merga ngene, Tru. Kawula kuwi ora butuh diwenehi dhuwit, kawula kuwi ora butuh dibyuki bondo Mas Picis Raja Brana, ning suwarane kawula kuwi butuh digatekke, kawula kuwi butuh dicedhaki atine. Nek pengarepe para narapraja kuwi cedhak karo kawulane, kawula kuwi rasa dinehi bondo, rasa dinehi derajat pangkat, padha sengkut gumregut bangun negara sak wutuhe. Niku karepe bapak ngonten niku, dados sowan kula ngersanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma menika badhe mboyong para pepundhen kula Pandhawa gangsal cacahipun mundi posta ka jamus klima sada mujudaken Kyai Semar anggenipun badhe mbangun kayangan wonten negari Ngamarta. Cekap semanten atur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kantun nenggo pengdhanipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma menawi kersa menika kala wau Bagong sampun beto titian. Ata, Gong? Apa, Gong? Tosa. Aku iki wong piyayi tok gawake dosa. Duwene kreta ya ora duwe. Engko aku ngarep Sinuwun Darma Kusuma, Ndara Janaka, Ndara Nekrasdewa, Ndara Kudara ning buri kowe mlayu. Oh, dengkulmu mlocot kuwi apa kakang nek dikon mlayu ora. Men kompak, kompak-kompak. Mboten mawon, nek Sinuwun Darma Kusuma keparang tedhak wonten Karang Kadempel, kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan. Ning nek mboten sebabipun menapa kula badhe nyuwun pirsa nek ngemuti ngelingi lelabuhane kakek ne Semar sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil ora ngalap napa-napa mung ngetepi kewajibane minangka dadi pamomong momong mriksa gung para Pandhawa ora njaluk sesulih napa-napa niku Bapak Semar. Ning nek nganti Bapak Semar niku mung kepengin boyong para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel kali mundi pustaka jamus lima sada kok kangelan. Napa mboten elek pocapane para kawula saming raosi Pandhawa niku pancen satra sing ora ngerti keputangan budi lho. Napa mboten saru? Monggo kula atur menggalih. Adan. Tur nek gayane bapak niku kelakon sing bathi dudu bapak. Bapak niku mung kinarya lantaran. Sing bathi tentrem, sing bathi ayem, sing bathi rukun para pundhen kula para Pandhawa. Petru nun. Kaya becik banget gegayuhane wong tuamu. Nanging gandeng Pandhawa kuwi lima cacahe aku tak taren karo Werkudara dhisik Janaka apa dene kembar. Menika langkung prayogi sinuwun. Werkudara. Piye? Penemuning si Adi kepiye? Wah, Petro. Nun. Nek pancen bapakmu kurang ragat. Jupuk aja dipati. Tawunen ora bakal aku wegah lan ora bakal awel. Kono kawan Petro. Yen bapakmu kurang ragat Madukara bandane entekno supaya rancak wangunaning bapakmu Semar. Ponokan Petro, yen isih kurang mbok menawa kasatriyan sawu jajar Bumira Tawu digadhekke dhisik ya ora apa-apa. Waton rancak gayuhaning bapakmu Semar Petro. Heh, jan Gong krungu dhewe Gong. Tru. Aku bendahara ya. Wis. Bareng dana mengalir kok njur arep bendahara. Anak Semar ki sing jujur sapa? Aku tak takon. Gareng kae arisan ronda wae ditilepke. Ayo. Kowe lagi keneng masalah ta? Perkara duit ya ora? Heeh. Anak Semar ki arep elek dhewe ning jujur dhewe aku. Mula nek upama bapakku mengangkat sapa sing pantes nglumpukke Prabeya utawa Dedana, ingsun sing bakal ndaftarake.
Wah, anggapmu kowe iki jujur apa wis to, butuh-butuh paling kelong tak nggo ngeramik. Ya padha wae iki jenenge ya nganggo dhisik. Ning tak ijoli. Wah, kok sura percaya kok. Kowe kok ngijoli. Terus pundi sinuwun? Dipun paringaken napa mboten, lha mboten sebabipun menapa kula nyuwun paring dawuh. Mergi niki Bapak nggih ngenteni tenang. Petro, aja nganti suruping Surya kowe kudu bali ning Karang Kadempel, aku njaluk balimu bareng karo pundenku Pandhawa. Ning nek ora karo punden Pandhawa, sebabe apa aku njaluk keterangan sing gumathok. Bapak ngendika kaya ngoten. Mila kula kantun ngentosi Ndara Puntadewa niki pripun keteranganipun? Petro, Nun. Ewuhaya rasaku. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh uga mbutuhake pustaka Jamus Kelima Sada. Lho. Sinuwun Ndarawati. Iya, Petro. Sebabe Ndarawati ke Taman Pegebluk. Akeh para kawong esuk loro sore tekaning pati, sore loro esuk ketiwasan. Mongko bisane waluya kudu ditumbali pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada, Petro. Oh, lah niki nun sewu. Nun sewu lho sinuwun. Narindra lenggah dampar menika kedah mawi netra permana jati tegese netra batin. Mergo saniki niku akeh wong apus-apus, akeh wong gawe sulapan niku akeh. Dadi panjenengan ampun gampang percaya. Lho, dasar kula napa kok kula wantun matur kaya ngoten? Kedhe dipun taliti langkung rumiyin. Nun sewu lho menika. Negara Ngastina menika ratune jahat. Prabu Duryudana menika ratu Angkara Budi Candala. Niku ora ke Taman Pegebluk. Wirata niku sing dadi ratu lumrah ora ke Taman Pegebluk. Kumbina Lisanpura sing dadi ratu lumrah, menungsa lumrah ora ke Taman Pegebluk. Ning saniki bareng negara Ndarawati niku sing dadi ratu Prabu Sri Bathara. Sing agem jejuluk Prabu Sri Bathara menika namung siji. Nggih niku Prabu Kresna. Niku tegese Nalindra sing salirane dewa, sing ketitisan dewa. Titising Sang Hyang Bathara Suman ya Bathara Wisnu dewa sing tukang nentremke jagat. Nuwun sewu. Ngamarta utawi Ngastina sing ratune ratu jahate ora ketaman Pegebluk. Kok Ndarawati sing ratune niku titis dewa kok dadi negarane ketaman Pegebluk niku nek cara kula dicek dulu Mas. Wonten. Ampun kesusu. Nuwun sewu. Kula tak rada majeng nggih. Iya. Ya nek tresno tenan. Nek dudu. Piye aku ra krungu. Waduh. Wah, ciloga iki. Ya nek tresno tenan. Nek dudu tresno. Apa ra ciloga? Oh iya. Oh, iki yo njur ora. Busan malah ora. Nun sewu ngaten niku dipun kedah dipun penggalih ngaten ta. Kedah dipun penggalih. Nek kaya ngoten niku mongko pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanipun para Pandhawa. Nek nganti Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa menika gawe cintrakaning Pandhawa. Gedhe gawe patining Pandhawa menika angel wijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Ngaten. Ning nek teng Karang Kadempel mboten pisah kan para Pandhawa, mergi Pandhawa ugi rawuh teng Karang Kadempel niki ora dinggo tumbal ning dinggo srana. Mongko nek teng negara Ndarawati dinggo tumbal niku apik-apike ming dipendhem. Nek dipendhem niku ora bakal bali meneh. Ning sedaya gumantung kan panjenengan. Monggo wong sing dados nalindra wonten negari Ngamarta menika Prabu Darmakusuma ingkang menang jenenge Bor kawontenan niku panjenengan. Bari dipun paringaken sinuhun Prabu Ndarawati kula nderek, bari dipun paringaken Petruk kula matur nuwun. Ngoten mawon. Ning nggih niku nek ning Ndarawati dinggo tumbal niku ming dipendhem, ning nek teng Karang Kadempel ora pisah karo para Pandhawa. Tegese pustaka Jamus Lima Sada nika wilujeng ning sambikala. Sakmenika gumantung panjenengan nggih dipun menggalih, dipun gelar, dipun gulung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Dinggo tumbal pisah karo para Pandhawa menapa Pandhawa nganti pustaka Jamus Lima Sada ndandosi negari mbangun kayangan wonten Garing Amarta kalian Bapak Semar. Cekap semanten atur kula dipun menggalih sinuwun. Caca muntap lir kinetap duka yayasine pe
Neto kocak ngundara hitam nyomang oncok kawatanani rombranang kaya kembang warawari sinabet omrang segeteng sinabet omrang segeteng bel metal tahanane wah anak semua yang jajaran sekerta yang bawa ini iblis lanat Petro Petro kantong bolo pono kawan Petro siun manduro yo aku bentar aku manduro Prabu Baladewa kok lagi ngendikan kali kulo saja soro banget saja ini tidak akan menawi boten karenan penggali pun mesti wae aku rakenan hatiku mereka ucapmu sing ngawu gawar ngawur kau ngucap yang tuh ratu doro matiku suwi jeneng panjal maning musuh yang bakal lembut mustaka jamu sing simak lima soto yo bora oh duka to lo kaya ngene iki anggapmu kuwi bal-balan ngono piye iki nesu tak kandhani oh kong ana wong nesu e tonyo wae lho tonyo piye ora sapa ta Sion Prabu Baladewa nah wis ket sore mau gawe masalah karo aku piye kowe wani wangsulan-sulan ora to ora wani wangsulan mundur tak tandangane rumangsane kaya lanang-lanang dhewe anak Semar kok main digetake melincur wangsulan to wangsulan oleh dadi masalah aku sing nandangi wani wae kowe lho ora mulo kok muni ora ora nek kepepet ya mbok wong ki nek kepepet ki saka wedi dadi wani kok wangsulan gawe tak nungokke kaya ngopo ucape Baladewa kuwi angger iya sabar sih dulu penjenengan menika nalindra penjenengan nek nesu kali kula mangke ndak malah ora kajen disen-isen karo para kawula nuwun sewu kula mboten sowan sinten Prabu Baladewa ning kowe kula sowan Prabu Darmakusuma kula matur menapa wontenipun ning kowe jujur karo aku kowe ngarani ya Prabu Durawati panjalmane mungsuh ya kowe ngarani ya Prabu Durawati ki panjalmane mungsuh nek bakal mbok pustaka jamus lima soto lan gawe sengsara ning para Pandhawa dasar kula mergo bener mergi Durawati menika titis sing sang Hyang Bharara Wisnu sing ngayomi kok ketaman pegeblok niku perlu dipertanyakan niku nek kula dasar kula bener kok dadi nuwun sewu nek kula ngarani Sunan Prabu Darmawati kok dadak mbutuh kowe pustaka jamus lima soto menika nek cara kula wong golek-golek Sekar Cangkok Wijaya Mulya niku ora kurang ampuh senjata cakra ora kurang ampuh lho kaca paisan ora kurang ampuh panah Kesawa ora kurang ampuh kok dadak ketayangan tekan negara Ngawarta nyilih pustaka jamus lima soto niku jane anggo ngopo niku perlu dipertanyakan tur kula sowan ten negara Ngawarta mboten sowan Sunan Prabu Baladewa sing dadi Kresna sapa kula tak takon bengi niki sing dakwane Kresna sapa lho Jaya Prabu Darmawati lah kene panjenengan priksa sing tak lokke penjahat kowe meneng wae kok sampean dudu wong kono-kono kok geger iki ngopo mergo aku kakangne aku adine lho sabar kok sabar sabar kok sabar kok wis wis geger-geger iki terus wis ra iso dindakke tenan iki Baladewa iki kaya arep gleleng-gleleng dhewe. Minggir tak wangsulane. Sabar Gong Seto, sabar. Ora iso iki wis gatel tanganku. Pengen nyiduk sego. Tak kira nek arep nesu e. Ora, nesu ya ngopo? Main gayeng e. Petro, nun. Kowe Bali yo. Lulu Bali pripun? Kowe Bali yo. Nek kula bali kondo karo bapakmu. Bapakmu wong sekeng wong ora duwe getibar 17 wong arek nyolo mripat bapakmu ki mengkere. Karep bangun kayangan ki bapakmu ki cebol gayo lintang wuto ngitung lintang cecak. Muntal cagak cange kelakone jebak wurunge. Ora bakal kelakon. Mengkere karep bangun kayangan ki anggap apa? Oh iki dadi masalah lho sini. Iki dadi masalah lho niki. Nek kula mangece wong kere ora masalah pancen petune niku wong ora duwe tenan. Nek nyangkut bapak niki dadi perkara. Niki dadi perkara. Nuwun sewu, kula kepaksa ora basa karo sampean. Tak basa nono ora ana gunane wong sampean ya wis ora ndek tata krama karo wong tuwa kaya kula.
Arpa kula niku mung derajate ponakawan niku kudune sampean mikir tuwa petruk mane Baladewa. Wajibe taruna karo werda niku nenggonana tata krama. Ning sampean wis ora nganggo tata krama babar blas. Mula nggo apa petruk basa karo kowe? Ata Gong, ha ngono, wis jos ngono. Bet piye? Samplok ngono wae. Kowe mungsuh Baladewa ngono adine nesu asik kepetruk. Rasa aku kuwatir. Adine Baladewa. Dara werku dara apa? Ngawur. Uduh. Lah sapa? Ngarepku iki kok. Tak kira nek Bendara werku dara. Sampeyan kok uneke bapak kula wong kene gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat niku janjane dasar sampeyan li nonton saking pundi? Nek ditonton Semar niku pancen derajating tata lair niku pancen derajating aceplek. Semar niku wong ora duwe, Semar niku wong mlarat. Ning nek Semar niku gelem urip teng kayangan nika kakange Bathara Gulu pawisike Sang Hyang Bathara Ismaya nika uripe teng kayangan disubya-subya para dewa. Sampeyan niku upama minggu paling upama plesir ming neng puncak pol-pole nggih ta. Petruk niku nek minggu nek plesir neng kayangan. Lho. Aku ki nek nyeluk Bathara Guru ki Om. Ayo bener. Lek. Ayo. Lek guru. Kok dadi sampean ngece karo bapak lho. Kebangetan sampean. Sampean ora iso nonton karo bapak niku janjane sapa? Terus saniki sampean kula takoni, Baladewa niku sapa? Kowe iki sapa, Mas? Sampean niku sapa? Kok sampean iso ngunekke Semar wong ora duwe wong gedhi bab 27, Semar ki wong desa. Sampean biyen uripe jaman isih nom-noman teng pundi? Neng Widara Kandang dimomong karo Demang Sagopa, Nyai Sagopi. Mergo wedi pengamuk ing kangsa ditepuke Prabu Basudewa ning Widara Kandang. Nek sampean ora diayomi karo Demang Sagopa, sampean pun mati teng tangane kangsa ora dadi Prabu Baladewa, Prabu Mayit. Ha iya. Wis tenan. Lah kok sampean saniki barang dadi ratu, waduh karo sapa-sapa sewiyah-wiyah. Bareng sampean saniki dadi Nalindra karo sapa-sapa sewiyah-wiyah, bareng sampean saniki dadi Prabu Baladewa karo wong sing kaya kula ngenten iki terus truk. Kowe ora manut karo wong pateni. Waduh, kok ya oleh semangkian banget to, Den. Ora rumangsa mbiyen jaman kampanye ya, Truk. Heeh. Bagong kowe tim suksesku, sesono aku dadi kene tak aspal, kene tak gawe cakruk. Sebrene ya entut. Ha iya. Entut ora kelakon ngono kok. Pahit. Kuat pahit cengelmu kuwi. Pancen cengel kula pahit. Ajeng dilat napa, Gus? Bagong karo Sinuwun Prabu. Wis ben wis kebacut arep gelut kok dadak diajeni. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, iya. Pripun? Yen ngono kowe wani karo Baladewa. Lho mboten ajeng wani karo sampeyan. Di menapak-menapak nopo niku nggone papan kula menika andhap kula menika nggone ngisor. Ning nuwun sewu nek Petruk menika ditantang kowe wani karo aku. Lah Petruk niku menungso. Petruk niku dudu kewan kedunungan rasa pangrasa. Nek kula ditantang kowe wani karo aku. Mangselehke keprabon sampeyan. Derajat sampean mung padha kali kula teng ngarepe sing gawe urip antarané ning Baladewa karo Petruk. Ning nek kula wantun karo sampean sing nganggur busana keprabon kula kualat mergo kula derajate kawula wani karo ratu niku kualat. Ning nek sampean nantang karo Petruk, sampean kepengin wangsulane Petruk. Petruk kowe nantang karo Baladewa. Lho nek sampean kepengin nantang Petruk. Piye, Gong? Lho, gual gue beli. Ngono wae ora masalah, Truk. Wis ngono wae ya. Kriwikan dadi grojokan tanggung. Wis pokoke geger nang kene, geger nang kene. Sisan gawe diteter Baladewa ki mau ngomongane apa tekan lahir batin le ampuh. Ana lho sing wong ming getak-getak tok ning jane jiri, Truk. Oh iya. Oke. Wani ora kuwi, wani. Ya wis tak nang ngono wae aku tak bali ngono kae, Truk. Nek sampean nantang karo Petruk, nanti papane wong bonto itu. Lho priye? Wani karo Baladewa sing tawa deni apamu. Ora mikir kreten nenggolo iki berkane matimu. Metu njopo, Mas? Metu njopo? Dikira kula wedi nawon, Lur. Presana tak karo pete. Thank you.
gong kok ora metu. Urung arep metu kok kan metu. Dipaksa ya. Tak tutuk sirahmu modar kowe. Dereng ajeng medal. Lah wigatine apa neng kene? Anu ajeng golek mungsu. Golek mungsu. Heeh, anu iya, anu nggih. Sopo sing bakal mbok anggap mungsu? Ngene sinuwun. Ben sisan wae. Gandeng Petro niku kakang kula, Bala Dewa kakangne Kresna, kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Wis, iki cetha modar akune ya wis men. Asli wis kemanen cangkemku iki kok. Kok kaya aku omong ora nggo pikiran to iki. Bareng eling kok wis sadar kebacut omongne ya wis apa-apa lah ora masalah. Urip ya meng ngopo doyak-oyak bang. Doya wis. Kowe nantang Koko Prabu. Nggih anu. Ya nek pancen kowe arep nantang aja madhep aku nanging madhep Koko Prabu. Engko darani ngungkur kene Nalendra. Ora Bagong tak wenehi palilah. Amit ampun pasang tulak sare ora. Apa? Ora ana apa-apa kok mripate mendonong. Napa kowe kok mendeliki aku? Bala Dewa mungsu Petro. Aku nek metu ning alun-alun Petro, Glutro Bala Dewa aku mung kon pendonang-pendonong. Isin no. Bagong ya butuh ekses e. Terus ayo, saiki sampean mungsu karo aku. Mangpur urung ke ora? Lek gayo pustaka James Lingasada. Lho. Kowe nantang Nata Ndarawati. Wis kepepet to. Wani tenan karo aku. Wani tenan. Wani tenan ngadepi pusakaku. Wani wis ora wedi, wis cetha mati aku. Ning wani. Ning wani wong ki sing pertama ki wani dhisik perkara mati karo ora ki keri. Wani aku. Tenan. Tenan pite iki? Kok kaya ora sida tok maneh iki? Tenan iki wis kaya ngene. Wah. Wis. Rugi iki. Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Biyen aku tau tate diparingi dawuh karo Sang Jagat Giri Pratingkah. Wah, cang endi kowe? Lho. Sang Hyang Bathara Guru kok. Oh, wah, guru mangoten malah kenal aku. Nek Giri Pratingkah ki ora pati tenar. Bathara Guru mangoten malah pun tepung aku. Niku manut to dasanama to? Iya, wisike pancen Bathara Guru, Giri Pratingkah, Jati Murti, lan sak pitrute akeh banget Purwakanda, Purwacarita lan sak pitrute. Kuwi asmane Bathara Guru. Ngendika pripun? Wisnu kowe manitisa ning Nata Ndarawati, kabeh ora bakal ana ingkang bisa ngumpuli panguwasaning Prabu Kresna. Nanging pitungkas ulun mung siji wong kang kudu mbok singkiri ya kuwi peranganing ponokawan ingkang mripate gedhe lambene amba kuwi dadi pengapesaning Nata Ndarawati. Mula arep wae kaya ngapa aku nek kon karo kowe aku wedi Bagong. Iki tenan apa men trek? Kok kita ele omong karo le kedep ki kerep banget e. Garai ora tenan. Tenane. Iki tenan aku wis tau diweling kaya ngono mulo tok tantang aku ra wani. Wah, wis kacau iki. Yakin? Iya ra wani. Wah, wis pahit. Aku wae wae piye? Emoh. Aku gede banget e. Kok gede tur empuk. Wah, wis. Cilaka. Ora ngajar. Nggih pun sinuwun mboten entuk mungsuh. Lah terus piye teneh ora perang? Kowe kajenge mboten mengke golek teng jaba mau. Ngono Bang, nggih pun mengke ra oke sak-sake.
Rondo niku gampangan kok. Iya nggih, ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak medal jambi tak ngelekke Petruk. Wah, jan tratapan kula bareng kanane kedadean kaya ngene Petruk niku jan wong nekat e. Cah kau, cah dosa, sok gampang cocok atine nek wis nesu wis ora kena delekke. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik Bagong. Nuni nggih. Sampun matur nuwun. Iya ya Bagong, Surtiti ati-ati. Sinuwun Kresna nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndara Janaka. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Nakula Sedewa. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Nyuwun pamit kula. Iya ya, Surtiti ati-ati ponakawan Bagong. Nggih. Arang Petruk nika cah angel e. Lah iya. Nek wis nesu jane kate ra jamak-jamak. Wingi bojone dimbruki memean. Bojone Petruk mung perkara ngelekke nek memene klambi ora nang kono Mas dak di saut wong. Nesu Petruk. Empreng dijoroke. Kawate ngubet bojone nganti kejet-kejet tak playoni kula elekke. Truk. Langsung disingkirke kayune mau ajeng dipentuk. Bojone Petruk kuwi nggih ora kejem. Iya, mesakake menang nggih. Pun ngoten mawon ndak malah mengke ndak sinuwun mandura mengke ndak malah kewirangan. Iya ya Bagong. Pareng sinuwun sing ati-ati. Sinuwun Kresna nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Werkudara. Yo sing ati-ati. Ndara Janaka. Iya ya Bagong sing ati-ati. Nggih, pareng nyuwun pamit. Mergane nek mboten ngoten sapa sing arep ngelekke, ha ta? Mergo sing iso ngelekke Petruk iku mung kula. Lah iya langge. Ya wis gek metu kono. Nggih nggih, nggih nyuwun pamit. Iya iya. Iya sing ati-ati. Ponakawan anu sinuwun Darawati nyuwun pamit. Iya iya Bagong. Sing ati-ati duga prayoga digawa. Nggih, pun kula gawa kit mau. Bagong sing ati-ati. Lho, ora ngomong e. Wis gak cek-ceken nggih Ndara Janaka sing ati-ati ponakawan Bagong ngono nggih ngaten. Asma Petruk iki jan wis ngrekasake wong adine. Aku wis weling to nek ana apa-apa aja nganti wani padahal kula wis weling ngoten niku wau. Nek ngayal wangkal Petruk bola-bali ngoten niku kok. Kowe iki ngopo e pamit bola-bali? Wah, Jan. Cah pinter-pinter kok ora tanggap. Darene S2. S dung-dung. Nek S2 oke nek kelangan pasemone wong Jawa ya ngono kuwi. Iki semu lho ngene iki. Pasemone wong Jawa iki ngenten iki. Lah iya, pasemone apa? Ndalok dhuwit. Oh alah, ora alah iki tenan. Narendra Siniwaka ora nyekel apa-apa Bagong. Waduh. Pahit. Sinuwun 10-10 ora duwe. Ndara Werkudara. Ora. Jotos wa. Waduh. Marep dijotos. Ndara Janaka, sesuk yen aku teko ning Karang Kadempel lak paringi. Wah. Wis apa-apa sing penting penting. Nggih. Sing penting pengestunipun Ndara-ndara kula suwun nggih. Iya iya Bagong. Nggih pareng pun boten sanggo gamelan. Iya. Niki mergane kancane ming jumputan Wirama. Anggere teko kon nyandang, anggere teko kon nyandang. Ati man, ati. Anake bayan kok dhek meri. Terus melu bayen. Ngono kok wong tuwa ya. Wah, kae grenengan ngopo kae? Waduh, cilaka. Ngopo? Dompetku tiba. Lho, dompet? Nggih. Akarang dompete cah gleleng iki mesti metu dawane ya lho. Nek nggo-linggo niku sok nlotok dhewe. Isine apa? Werna-werna. KTP. BPKB. BPKB barang lebokke dompet. Lho, jembare. Oh iya.
Ini duitnya orang? Ya, ada cah cukup be. Kalau ngecet aku be. Piro, manut. Ngar jaluk ya kok. Mesor rame tuh ya, ini wes. Wes kentek anakal ini wes. Wonten timbalan Koko Prabu. Kemarin kula badhe madhal pasilan ngemutaken dhateng Koko Prabu Mandura. Anggenipun sling surup kalian Petruk Kanthongbala. Mangke mindhak dipun sorai para kawula menawi saged ngendhaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Mugi-mugi sedaya manggihya basuki Koko Prabu. Kula nyuwun pamit Yayi. Inggih Koko Prabu. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Kun jaluk nemuning Siadi kepiye Yayi munggo perkara iki kudu sapa ingkang dak caosi wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sada. Aku percaya marang kabijaksanaaning barep kakangku tak borongake marang barep kakangku sapa ingkang bakal mbok pilih. Arjuna kula semanten ugi Koko Prabu lumajeng dhateng kersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Saora-orane matura nunggu supaya bisa padhang kahanan iki Dimas. Barep kakangku Orkudara piye? Monggo sanggar pelanggatan meminta panguwasaning Dat Kamurwengdat supaya iso menehi dalan ingkang prayoga sawise antuk wenganing Gusti Hakarya Jagat. Barep mesti bisa netepake sapa luwih dhisik ingkang bakal mboyong pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ya ya Dimas. Yen to pancen mengkono kaya prayoga banget apa kang diaturake sira Yayi Baratasena pun kakang bakal munggah sanggar pelanggatan. Yo barep kakangku. Semunuga Arjuna wonten dawuh. Budhalna kang padha sembo sarta awat-awatana kang padha nedheng ngeponco bakah ojo ngantun ingin kasempyok ing arat dan Dimas klonok non ngesta agen dawu para madal pasilan sing ngati-ati ojo kaya bocah cilik kaya surauno dawu maneh Yayi Arjuna purno gati ning panangkilan sarut satu kundur kedratun jok sangkin dampar kendoro kenapit gambaran gading kaderakan sanggian yang perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sambil ngambil pacaran ingin prabun
kami tinggal saking mandro tindak nyosi nolonoto lamun katinon saking mandro kaya tansah sesanti kamulyan ini lan nyuwun sewu ki dalang monggo mangke Pak Naryo nika disuwuk Pak men sesuk gul kajate monggo dateng paroki ing sampun kabiji wonten nginggil monggo Pak Naryo seksi dokumentasi, monggo kasuwun.
Nyuwun aplosipun. Sagung para talunggah ingkang lumatan mbok bilih mekaten Titi Laksono adicara gelar budaya kelanggapan kali tahun 2019 wonten ing kalenggahan dalu puniku sepisan malih kawula minangka pambyoro ing mbok bilih anggen kawula nderekaken laksitaning ati adicara purwa madyawasana kathah kalpatan anggen kawula matur Sestu kula nyuwun lumantaring sih samudra pangsami ing wasana sugeng mirsani pasugatan wayang kulit Stelu Natas kanthi dalang ingkang sampun kawentar Ki Seno Nugroho nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
yang longram yang ninggang sasongko kumenyar Goruming uri mangkin tanpa siring Kang mamas mas nguruping langit Pramudito silaping gandingan ulun arbuko yaraning kondo ginupit langening budaya luhur meritadyo tepu palupi marsudi teteping dharma ing reh kautaman anggen gawe dening kanggo ati dosa purwa eka marang sawijatine luwih dosa 10 purwa marawiwitan nadan kadhatta ing jawet ing asungga pertala kaunggulan ing akasa sarta kathah samyanggana raras nanging dadan kadi praja ing astina ya ing gajahaya ya ing liman benawi ya ing kuru janggala marma kondang praja ingkang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obor padang jagate dhuwur kukuse turta ado kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing hasta wisarane adil praja ing astina perang ngucapno dosa namaning sanata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanata prabu duryudana ya prabu suyudana ya gendari suta ya sang dastratmaja ya sang Jaya Pitana ya sang Joko Pitana ya sang Kurupati ya sang Kurawendra ya sang Tripamangsa nalika pakuning bumi nganggung jejegaken tautanan risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubathara Jaya sang Hyang Bathara Kuwera diwaring kesugihan ing Jawantah binayang beang sangganing hapsoro hapsari saking kasuwargan pepaang genggeng pasih baring purwajo bolo yayah oropeng samudering di daratan miwadatan ngantun sangganing puranungan ditungguling projo ing astina ingin sampun kemarang ngerpepeh ngerpepeh pindo soto metarangan suku janggu teken dodo mabukuh susilastowo menikoto warnane pepateh ing astina pidalem ing pulosa jenar Rekono Patih Haryo Sengkuni ya Haryo Suman ya Trigantal Pati Patih Haryo Sengkun menggerakkan nujum maran poro projeng ngastino pandita ing soko limo ya ing soko konco peparap dah nyewang dulno ya sangku mboyono ya sang barat wajo putro pandita buntas karusi dik pangar sabarang pangan dikani dadi lenggahing sang begawan dulno menggerakkan Senopati gegedhug tetanggulan ing kewu Praja Ngastina Nalindra nganggo ya ing awangga Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Suryaputra ya Suryatmaja ya Sang Bismantaka
pamungkas ing paseban kadang nata satra ing tirta tinaladin Haryo Kartomarma ing wingking ngandher blabar sanggen ingkang sampun gantung sebo jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo laben kadamara sebo ing alun-alun hamlidat gendera runtek umbul-umbul kiterhangen danu yayahi monto ing mangsa labuh bae megar ndut jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing ngrangepi aja tingarange mangsa ketiga para dene didhem madyane pasiwakan ing kapal sumung suwarane pradangga menyang ngrangin miwa pangli ing waranggana akarya asri seneng madyane pasiwakan negari ngastina nyarange bendi menyang mangungkung kajeno blesan utawa samedhar pangandikan dadhaka mangulo jeneng pangandika sanute ngastina prabu dirudra ing dereng kababaring blesan Bagi narap kepala
Sartinon ning pase baka sono maneka warna Beteng Udyono Miang Pandra Sarwarupa Manik Noro Noro Wata Om Ono Prabanyo kang su merat kenyaring tejo laliwara Lir Kilat sisiring Dadit Wimbo kekondom re Mi Inge Ka Tiubing Maruto Maruto Mando Sabaran mangambar kongas kong Mono mati luwi ono sasmintaning sun jagat wasisane Ubadara paman paman Harya Sengkuni kaprayogakno anggen jengan kula enggak wonten ing dalu negari Ngastina paman Patih Plasa Jenar
kawula nok non gerana Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan. Namung dereng sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang bapa kunjuk ngersa waduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana. Sampun lo tampi karya bombok raos ing manah mboten langkung kasek cakno anggen jengandi kula enggak paman loso jenar kawula ana ninggih ngger anak Prabu sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing bapa ing kepatihan wonten ing dhatil negari Ngestina dinten sak mangke menika nggir paman Haryo sengguni nggih bapa Prabu Durna mugi kasek cakno anggen jengandi kula enggak wonten ing dhatil negari Ngestina dinten sak mangke menika bapa Prabu Durna. Astaga swalasila bertapa swalu kimbel sumarante sumarante hawelah hawelah kula nuwun nggih nggir sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing dhatil negari Ngestina namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana sampun lo tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasek cakno anggen jengandi kula enggak bapa Prabandana kula naknan kula naknan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten negari Ngestina nggir anak Prabu Duryudana. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasek cakno anggen jengandi kula enggak ingkang raine diambabaraken wigatosing pasiwagan yayi namung estu padha dhawuh paduka yayi Prabu Ngestina namung dengan saksamunipun kemarin kula ngaturaken salam taklimipun ingkang rupa kunjuk ngersa paduka yayi Prabu Kadang kula ing Ngestina sampun lo tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasek cakno anggen jengandi kula enggak Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nokno sampun mboten kirang mlegi biswanipun ingkang rupa ing Awangga wonten negari Ngestina dinten sak mangke menika yayi Karta Marmo prayogakno menira ngadeg luk dari sampun mboten kirang prayogi Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pangayoman kula Dimas Karta Marmo wis dak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring kadang ingsun kang padha gantung sebo jroning dhatul negara Ngestina kawula nonton menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat kula nuwun sewu nggir semung kaget raos ing manahipun ingkang bapa ing kepatihan karna dinten sak mangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu supados angarake tata pagelaran wonten ing Datulaya tumunten angrawuhaken sangganing para pinisepuh miwah para nayaka punggawa negari Ngestina kagiyatan manahipun ingkang bapa dereng paripurna tumunten paduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datulaya menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Ngestina kepareng ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngestina nggih anak Prabu Duryudana semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang bapa namung tambuh salebeting manahipun ingkang bapa ing Sukalima baya wonten wigatos menapa dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalanadat ingkang sampun menawi kepareng kawon dari kathah tumuntun kababarna nanging menawi ditumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang bapa ing Sukalima nggih yayi nadan ingkang roke ngawangga semanten ugi kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka yayi Prabu Ngestina kepareng mambah baron ingkang sejati dhateng roke ngawangga kula nedya midhangetaken ingkang tetela yayi Prabu Ngestina hendrah ingkang muswita kasiring samirana mri sekar
gadung Oke, mereka kulo mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Kulo mboten badhe ngrembak kawula negari Ngastina miwah. Kulo mboten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan mboten. Namung badhe kulo rembak madaning pasiwakan negari Ngastina menika. Krana kulo nampi sasmita ingkang wonten gandheng jenengipun kalawan satrah satunggiling priyagung. Miwah bini sepuh negari Ngastina. Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko raos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Teka paduka badhe ngrembak sasmitaning Jawata. Ingkang wonten gandheng cenengipun kaliyan kawontenanipun bini sepuh negari Ngastina. Semanten nggih ing Bapak Sukalima, monggo-monggo nggih, pratiya mbabaraken ing sejati. Langkung cetha pangandika paduka sinten kula wau. Kados-kados kula miwaha satunggiling priyagung menika dhaup asta lumiyat madyaning negari Ngastina. Tegesipun negari Ngastina menika nggadahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negari Ngastina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing paduka lampahi menika kula nuwun sewu lungguh. Menika tegesipun awon. Langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satu giling priyagung utawi pinisepuh negari Ngastina. Kula nuwun sewu nggih. Kok malah kuatos raos sing manahipun ingkang bobing kepatihan. Sakmangke kula aturi paring dawuh sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumenan paduka ingkang sampun paduka ngendikaken bilih menika satu giling pinisepuh negari Ngastina. Kula aturi mbabaraken ingkang sejati pamanaryo. Wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madaring pasumenan mboten sanes kejawi namung bapa Prembahan Durna anggenipun sampunipun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang papan wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paningal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadakan dereng purnanggen kula gadhahi raos kagiyat tumunten kula nglilir sanggenipun nindra pungun-pungun dumugi sepriki raos kula was kuwatir lan sumelang menawi wonten menapa-menapa ing badhe ngembet dhateng kasugenganipun kakang putra ibu-ibu Prembahan Durna inggih mekaten paman. Dinten samangke kula nglempaken para sepuh, para punggawa supados samangke sami wenggali. Badhe menapa ing kedadosan kalian bapa Prembahan Durna? Aduh nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sareng paduka paring dawuh ing mekaten tur dasaripun ingkang kawogan samangke menika lenggah. Kula nuwun sewu. Monggo kula aturi ndangu dhateng ing kawogan piyambak. Langkung-langkung kakang Prembahan Durna menika mujudaken satunggiling brahmana. Mangka lupia ingkang sampun kelampah bilih pasumpenan tiyang nambut silaning akrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun. Menawi kakang Prembahan Durna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun kakang Prembahan Durna. Bodono menten dawuh nggih. Bodono midhanget piyambak kula nyumpenaken bapa Prembahan Durna menika kadidene nyandhang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten. Bapa Durna lenggah piyambak wonten ing dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatos sing manah kula menawi impen menika kula wau badhe awon tumanduk bapa Prembahan Durna awon lampahanipun ing tumanduk dhateng bapa Prembahan Durna. Monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten menika badhe cepak bilahinipun bapa Prembahan kados pun dianggen paduka badhe
menggali babakan pasumenan ingkang sampun kula lampahi menika bapa menembah duna. Ah, kandhak blegudug swalu gembel. Samarante, samarante, habala, habala. Luwun pangapunten, Ger. Sedaya menika rak namung gugon Tuhan. Sedaya menika estunipun namung pitados kalian boten. Menapi wonten ingkang sami nyebataken yen to wong ngimpi dadi manten menika bakal teka bilahi. Luwun pangapunten lho, Ger. Mati uripe manungsa menika mboten gumantung dhateng pasumpenan. Mati uripe manungsa menika mboten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan. Nanging pejagesanipun titah menika gumantung dhateng panguwasaning dat kampur wengdat. Menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami badhe nglampahi lelampahan ingkang mboten sae, tumuntun dipun gathuk-gathukaken. Menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik gathik anu gathuk. Inggih. Mila sampun ngantos panjenengan niku kuatos, kuatir. Dateng menapa ing sampun panjenengan lampahi? Jernyatanipun kula menika wong salwangsa nyupena babakan ing kengawon. Jarene wong ngimpi kebanjiran kuwi ya elek. Ning nyatane kula mboten kula petang, mboten kula petung, nyatane ya ora ana apa-apa. Kula wong salwangsa ngimpeke Satama menika dadi manten. Ning nyatane Satama duwi sriki ya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab ipun menika sampun ngantos dipun cepenging ing sanget-sanget. Impen menika sampun ngantos dipun cepenging sangat-sangat sampun ngantos paduka menika dados nalindra kok tumuntun penggalipun goreh rongeh namung babakan pasumenan. Oh menika mangke mboten sae kedatosanipun lho Ger. Mboten sae kedatosanipun. Kakang Menembahan Duna, pripun Dek Pate? Nek sampean iso ngendika kaya ngono monggo, ning nuwun sewu, wis akeh lho. Lupiya sing dadi conto kaca Benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyatan. Mergo pengandikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana telu cacahe. Titiyani gandayani puspa tajem nggih ta? Nggih. Utawa Kacitra Kasudarsana Kadara Dasih. Werdine dhewe-dhewe. Nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Mengko pe biyen kula niku ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku 1001 malam menika malah cocok. Oh. Upamane ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03. Menika monggo sami dipun cakaken. Menapa dipun wolak-walik, menapa dipun mistis? Kula niku gumun karo sampean. Gumune perkara napa? Sampean niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegah lek. Aja ya Kakang niku iso tetel kabrahmanan sampeyan. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mati, mboten kula mboten pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Ah niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane, niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon. Wekasan kegawa jroning ngimpen. Niku jam 09.00 tekan jam 12 bengi. Merupun nek turu? Nggih. Jam 09.00 pun turu? Nggih. Niku titiyoni, gandayoni niku jam 12 tekan jam 2. Niku impene wong mapan turu, tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12 tekan jam 2 niku iso disebut wong niku wis nglakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan. Mati suri. Lah impen sing eneng nyatane niku jam 2 tekan gagat bangun rahina. Lha nuwun pamunten, Ger. Pasumenan panjenengan menika wancinipun menapa? Nalika kula nglilir saking anggen kula nindra. Kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan. Nalika semanten kula sampun wuni ngobrang wetan sampun sumamburat abrit bergadak tegesipun sampun manjing gagat bangun rahina. Tegesipun pasumenan paduka menika kula nuwun sewu. Menika wujudipun satunggiling pasumenan ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan. Nuwun sewu lho Kakang Durna. Nek daratur kula sampean kudu golek srana pripun carane supaya impen niku aja nganti dadi kasunyatan. Niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasewakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Monggo mboten wonten gandheng cenengipun kalian sinuwun Ngastina ning ngembet kalian kesugengan panjenenganipun Kakang Penembahan Durna. Mang golek srana supaya impen iku mboten kelakon teng sampean utawa mboten manglakoni. Impene wong dadi manten iku cepak biliyaine lho Kakang Duna. Oh.
beston teman sampeyan niku Dik Patih. Sampeyan niku setunggiling Patih, monggo Patih ing kalu keng jagat. Sopo jagat menika ki mboten mireng dhateng asmanipun Patih Haryo Sengkuni. Ning imanipun panjenengan menika kabondo dhateng gugon Tuhan, otak-atik gathuk ingkang nyatanipun menika mboten perlu dipun pitados. Lha tumrap kula upama durna iki dimpekke dadi manten, mboten menapa-menapa. Wonten kula menika ora gagas simpen menika kala wau kula mboten badhe bingung kula mboten ate jigo, mboten badhe pekewuh. Ngoten. Nggih. Ning nek upama mengke himpen niku dadi kasunyatan, nek upama himpen niku dadi kasunyatan niku perkara mboten kok impen sing gawe sasmita. Ning pancen lakone durna kudu kaya mengkono. Wong urip nang lampadange aja percaya karo impen, ning percaya karo sing gawe urip. Oh, ngoten nggih. Impene wong dadi manten iku bakal cepak bilaine nek sampeyan dilalah. Cepak bilaine. Ateges uripe bakalan durna ming tekan semene. Uripe durna ming tekan semene, ora bakal kedawa-dawa umur kula. Mula kula pasrah karo panguwasaning dat kamur wendat, mboten kula pasrahke babagan impen. Oh, nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Sampeyan mboten buang napa ta napa ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang napa sing mangagem eman-eman sandangane sing ape-ape kok dibuang buang sial pun mboten ajeng kula bual oh nggih bual napa buang buang nggih pun ngoten mawon nggih mila babakan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak prabu menika mboten sanga wontenaken pasewakan agung ngantos mekaten menika nggih malah estunipun kula menika lingsem ing atasipun paduka menika Nalindra Gong Binathara ratu ingkang nyekel kendho kencenging pranatan amis baci ning nagari menika wonten pundhaing Nalindra teka paduka kaprawasa dening pasumbenan monggo mboten kembet dhateng kasugengan paduka ngembet dhateng bapa ing Sukalima la kok dilalah kula ora percaya karo babakan pasumbenan pun nggih madane pasewakan menika sampun pundhat menapa ngir rembak paduka ngrembak perkawis pasumbenan wandene kula mboten pitados babagan pasumbenan menika kala wau. Mila ingkang sak menika tumuntun sak mangke, Nger. Sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka punggawa. Pasewakan dinten samangke tumuntun kabubarna kemawon. Tumuntun ingkang bapa nyuwun wangsul dhateng ing Sukalima, badhe ngenam-enam dhateng pangandika paduka anak Prabu Ngastina menika, Nger. Anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca sikro ngrake nawang sesongko ong nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrempak ing wadya ong ong kutukura reka kiri kiri pro nanggono magaweo gelari rawang wang ong didhematane pasewakan negari Ngastina nalika semanten midhangetaken sabdanipun pandhita ing Sukalima Brahmana Begawan Durna ingkang pungkasan dadosaken legeg penggaling nata ing Ngastina Prabu Duryudana nglenggahi kanyut minangka wadu kanyut jame ganten wadu Jarawangreca nginang durung abang durung durmanding kasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping uri seban ponamu apa to kang dadi darunane ora macam saka rangke gajah medha saka wandilan kejawi sinten ingkang mantun minggah dhateng negari Ngastina tanono lan kejawi amung abdi panakawan ing Madukara abdining para Pandhawa atmajaning kula semaring kang wragil nggih kula ra bagong ing derajat-derajat minggah dhateng karya cingak kang samya mulat
mendalon toto trapsilaniro ngajemaken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obrondo yen ngandika magawe obrondo Paman Aryo wonten dawuh nggih dereng antos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Bapa Durna menika mboten pangling kadisowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lele. Adat saben iki sing sowan mesti petruk. Iki kok Bagong sowan nang negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggir tumuli katimbalana. Oh, Durna. Wonten dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana, Nggir, kaparingana. Sedasa ewu napa gangsal welas ewu. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datulaya. Lah ngatese kene iki nggon papaning para priyagung, papaning para luhur, papaning para Nayaka Punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok digo drajikan batur, digo drajikan ponokawan. Kakang Durna, pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arepa ming sak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan, malah kriwikan dadi grejekan geguyon tadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Haryo, munten timbalan Gendro Ranggur Wiyin. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Ponokawan Bagong. Padha rarjo sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Ponokawan Bagong. Nonamet pasang Kalimantabe. Tinebena ing ladune demawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mambekti kula kenjen sinuwun. Ya Bagong tak tumpu pangestu ku tampanana. Lha pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan panemitrine sinuwun rambut Durudana kula cancang pucaking remi. Demawahing wijang rumketing gonggong. Alhamdulillah. Kula cancang pucaing weni. Nun, weni. Weni dudu remi to, dudu. Weni, weni. Dumaweng wijang rumeketing werdaya. Ora gonggong, ora. Rumeketing werdaya ndadosaken cahya, nur cahya daging rakahyuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggonmu ngadep. Sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabian sami kula mboten. Pono kawan Bagong padha larjo sak praptamu. Patak patih. Patak ki sirah ning. Patih Harya Sengkune. Wilujeng bekti kula kunjung ngene kene patih. Iya ya Bagong pangestu ku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Oh.
Bagong padha rejo sak pratamu. Mban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemotke karo sampean. Aja sok kulino ngilani karo dadane.